Sik krungu. Sik krungu lho Tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu ngono kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan-krunguanan. Golekne kono. Ben gak krungu piye ngono lho. Oh iya. Dalek kalkulasi. Ayo Duk, ngene Duk. Jajal sik krungu pula kowe kok. Enggak. Nyaram Nyai Ben ra krungu tadi. Iya. Enggak iso. Ndase mau kayak iku. Apa mbok helmi iki lho? Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam Ora nek polisi ane harus nek tilangan. nek Delok wayang polisine. Noswan toro Aduh aku mau jelek ngono kaget. Sinden ki ketoke pindahan kok semampir kok.